Ya wir. Jenengmu sapa? Kula Umi, Kong. Kok kono ki poh iku Kong. Oh, sapa? Umi. Umi sapa? Umi Hafifah. Saka ndi? Saking Pulung Ponorogo. Ya wis, kono. Aku tuwa, Mas. Agar kumpul karo cacah ngene iki dadi tuwa ya. Mbok ngundang om ngono piye to? Ning saka Pulung Ponorogo. Nggih. Saiki domisili ana ngendi, Saya? Wonten Kentingan, Kentingan iki ngendi? Surakarta. Dalam rangka apa? Dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda. sak menika gandeng wonten garengipun wayang wong. Nah, menika kedah dipun manfaataken amargi nalika limbukan menika mboten patiya nyambut gawe kala wau. Nah, nggih. Wong larange kaya ngono kok mung melu keplok-keplok kaya ngeploki dara niku jenenge maneman. Dasare kali panitia sampun dipun lunasi wiwit sore kala wau. Nah, niki dagelan termahal, terviral nggih niki. Monggo piyayine ya sepuh. Kurang Pak, luweh yang 10 nggih. Wah, niku tenan nek niku. Ning ya sembodo, buktine ya cerdas, jogete apik, banyole becik, tembange ya elok lho niku. Nah, ya dihormati. Heeh, bener iki. Nggih nyegerke swasana yo. Menyura. Ayo. Antingang kinarita waraka ya ing mapan negari Traju Tresna. Prabu Bomantara kawis tingelenggah jenak kaya singa barong nggih nyomblendrong.
Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang. Pancen ya asline wayang wong kok. Sampeyan wingi pas gabungan Pak Panglima karo Pak Kapolri wayang wong Pandhawa Boyong melu ra to? Ora, aku ora dijak. Mosok lho sampean iki pemain wayang wong profesional kondang lho. Profesional kondang kok ora dijak apa melu? Lho paling ora iki ya gawe proposal. Saya ingin ikut melestarikan budaya melalui wayang orang. Kowe gawe proposal dadak kon melu tender barang. Ya wong. Iya. Ya anu Mas, rezekine nggone wis dhewe. Oh iya ta. Yen pancen dudu rezekine doyak ya mlayu. Bener. Ning sebaku wis melu bombong bangga. Ing ngatasé panjenengane Bapak Panglima TNI. Bapak Kapolri yo melu joget dadi wayang wong. Itu luar biasa, Mas. Ya dipandang sebelah mata ketoke barang sepele ning sejatine angel ning lakoni. Tenan. Bener tenan. Ning kula malih kelingan ngeten. Bab apa? Nuwun sewu nggih. Dari segi bagusnya dari kacamata seniman, era Orde Baru, nggih. Menika lak nuwun sewu, kesenian niku kopen. Dalang-dalang sosok timbali dateng istana diberi penyuluhan digawe kelakon pamane kaya Semar babar jati diri ngoten nika nggih. Akhirnya seniman diberi kartu induk seniman, diberi penyuluhan supaya ikut melestarikan atau mensukseskan program-program dari pemerintah mbuh KB utawa transmigrasi nalika semono. Setiap kementerian biyen iki rata-rata mesti wayangan, instansi wayangan, hari jadi mesti do wayangan satemah niku ketok jati dirine bangsa iki lho wong Jawa anggene mengunggulkan ya kuwi seni tradisi ciptaan para leluhur orang Jawa itu sendiri. Mbok menawa lantaran Pak Yudha Margono menggugah semangat para instansi untuk ikut melestarikan budaya kita yang menjadi saka guru kekuatan untuk NKRI harga mati lah kuwi. Ya apa iki jenenge ukuraning bangsa kuwi diukur saka budayane, Mas. Nggih, leres. Angger budayane iki lembek, budayane iki ora diopeni, akhirnya bangsa itu menjadi bangsa yang lembek juga. Leres, nggih, leres. Mula ya Rama itu panjenengane wong dasare ya asli Madiun. Mula tresna lan mencintai tidak hanya ngomentari, tidak hanya janji tapi juga melaksanakan. Wah, iya. Beliau itu ora mung trimo, wah lestarikan ora tau nanggap. Yen beliau lestarikan dan nanggap uga nglakoni, buktine mau nembang wis bola-bali oke. Ayo. Lagi iki aku entuk job, entuk gawean kok gaweane dilongi yo lagi iki aku. Tegese piye? Lah sore mau lak urung jare mbok nganu arani urung nyambut gawe. Ayo buktine ngono tenan kok ya. Aku koordinator kok. Waduh. Koordinator karo sing nampa saweran ya kowe. Ora tenan. Loh, kalau ada yang partisipasi ngono harap dihargai. Nggih, leres. Jadi tanpa dukungan beliau-beliau kita juga tidak hidup, Mas. Nggih. Wis to, percaya ngendikane bapakku Suwargile, gawean apa wae angger mbok tekuni bakale nguripi. Mula wayang gareng ki tak tekuni. Betul. Bukti bisa nguripi. Lah gawean dura kaya ngapa ora ditekuni malah korupsi. Ha iya. Mula mbutuhke wong profesional, gitu. Wong sing mempunyai keahlian. Nadyan mung gareng yen pancen profesional, nyatane ya iso kondang laris kaya sampean. Amin. Dalang yen profesional, nyatane ya iso payu ditresnani karo wong akeh. Ambak tukang tambal ban yen profesional iki mengko ya rejekine iso barokah. Amin. Korupsi yen profesional ya ora kecekel KPK, padha ngono kuwi. Ngono. Heeh ya. Heeh ngono kuwi. Heeh iki. Niki ya iki ya niki wis monggo lah Mas. Semuanya tuh pasti ada resikonya. Betul. Ora resiko di dunia mungkin di akhirat beresiko. Leres nggih. Mila nun sewu kados Bapak Panglima kalian Bu Vero, saya melih wonten ing Medion. Kaya tumbuh entuk tutup menawi kalian Pak Bupati Pak Kajimbing kalian Pak Hari Wuryanto amargi pancen piyai kekalih kala wau ugi getol anggenipun nguri-uri bahkan ngurip-urip seni tradisi. Aku sik kelingan panjenengane Kajimbing iki
lantik pertama ki aku wis ditimbali kok. Iya ta? Wis ditimbali bareng kowe kae ya ditunggoni. Nggih. Ah, iki rada suwe iki ora nimbali iki. Arep poso ya leren dhisik. Nggih no, nggih. Aku poso ora nampa job kok, Mas. Poso ora nampa job kok. Upamane roh-roh terus Pak Panglima paring dawuh, Mas Gareng di Jakarta ini anggarannya 50 juta ora nampa ya? Kecuali kuwi mencela-mencele kuwi jenenge. Lho, ora nampa job ning yen sing dawuhi Pak Panglima apa ora budal? Ya budal kudu. Nah, wong iki diparingi rezeki ora tak tampa kesiku karo sing ga urip. Nggih. Apa ora dadi nyonyor, wong apa-apa wis diatur kok, masih kene nolak yen diparingi ya ditampa. Leres nggih. Malah mboten namung Bapak Bupati, Wakil Bupati ning kathah para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh. Malah menika pepundhen kula ingkang nalika semanten ugi nate nimbali dumateng kula kaliyan jenengan Mas Gareng kalih Mbah Kirun, Mbak Elisa. Nenggih Bapak Haji Juwarto Gading Balirejo. Oh nggih, sugeng rawuh. Ugi kepareng rawuh. Malah paring nawala sugeng dalu Mas Cahyo nderek Mangayu Bagyo. Nyuwun gending sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Umi kalian Mbak Uun. Lah nggih, nggih mengke diatur. Aku ya tak uluk salam ya, Mas. Sapa? Iki ana sing sakliting karo aku iki. Sapa? Panjenengane Kolonel Marinir Kristiono iki. Oh, Mas Kris. Oh iya. Kanca padha cah Semarange iki sakliting karo aku kuwi. Nggih. Iki ya rawuh pokoke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending hasbunallah saking Haji Daryono Klecorejo menika ugi badhe wayangan benjang tanggal kalih pengumuman kagem para penonton wayang lan ugi kanca-kanca bakul sampun kesupen tanggal kalih wonten Klecorejo lapangan Klecorejo ingkang kagungan hajat Pak Daryono tanggal kalih Juli. Iki Maret kowe lagi sak langkah kok umuk Juli. Kowe kira-kira nganggo aku ora? Hah? Kowe wayangan Juli tanggal 2 ki nganggo aku apa ora? Kuwi engko nuwun sewu kersane Pak Dar kuwi ngagem Mas Klitik karo Kluthuk ya gentenan to Mas Gareng kok sampeyan terus. Kuwi bare entuk uang kaget ning Rio sik kurang ae ora. Muga-muga batal. Dongamu tek elek. Lah aku ora mbok jak. Lho sing jenenge dalang mau manut karo sing nanggal. Aku kurang apa pengorban aku karo kowe iki? Apa? Tak rewangi ning Rio nganti koperku rusak barangnya. Musik kebangetan iki kowe. Kok kebangetan? Ngatasé dagelan laris kondang koper era 80-an. Lah saiki apa niku rodane kudune lak papat. Ngene Gareng mung 3. Baru tekan Bandara Yogya ki kari 2. Lah ora rusak piye wong koper diuncal-uncalke kok. Wah, jane isine mustaka barang lho. Ira-iran ya. Ira-iran barang lho ya wis wong ora ngerti ya wis wajib maklum wis. Sik iki Genduk Umi karo Mbak Uun dikersake lho. Iki sinden sakmene ket sore nganggur ketekur. Wis tak dandani ayu-ayu. Nggih. Tak tukoke seragam barang. Sing nukokne kowe apa? Lho, sapa ning nukoke? Aku kok. Lho, wis ngerti kok takon. Iya ya. Ya muduna kaloro. Iki sapa sing jenenge Uun karo aku wah. Iki domestik Mbak Uun iki saka Bonsari. Madiun. Nah. Ya sosok ya saka Bonsari, sosok Bon Warung. Iya. Gumantung butuh apa ora kok. Iya sok poso kuwi. Aduh. Sinden kok cilik-cilik ini rasaku. Wah. Iki cara laute no tumpahan skoci. Cilik ya? Cilik-cilik. Heeh. Untuk penyelamatan. Yen iki veteran iki. Kok veteran? Digodhog rampuk. Iki urung ana gamelan ki wis nyinden. Ya, ya. Mbuh. Oh, rada petuk iki. Wilujeng dalu, Pak Po. Wilujeng dalu, Pak Po. Ya pake ngono wae kok Pak Po. Nampun sepuh lho, Pak. Ya ning ora sik ben dikenal karo panjenenganipun Bapak Panglima. Jenengmu sapa? Dipun tepangaken. Nami kula Un Suprapto. Prapto ning ndi? Kirangan. Kula Uun, Febri, Andari.
Lahirmu dina Februari ya? Maret. Lu nganggo Febri iki? Febri iki biasane lahirnya Februari. Lahirmu dina Maret. Oh berarti mbokmu ngedone Februari, lahirnya Maret. Februari omahmu ngendi, Nduk, sayang? Mboten kula beto. Ngomongane atos sudah iki. Maksudnya alamate. Alamat. Heeh. Kebon Sari, Madiun. Kebon Sari Madiun cedhak ya ditarik garis lurus tekan Bonsari ya, Nduk. Nggih mboten menggok barang kok niku kok. Mboten lurus. Karepmu. Lah kok lurus lah wong menggok. Omong karo kowe sok tensine munggah. Ora ngurusi sing tuwa, sing bocah iki lho, cah lugu. Jenengmu sapa? Kula Umi Kong. Kok kono ki poh kowe Kong. Oh, sapa? Umi. Umi sapa? Umi Hafifah. Saka ndi? Saking Pulung Ponorogo. Ya wis, kono. Aku tuwa, Mas. Agar kumpul karo cacah ngene iki dadi tuwa ya. Mbok ngundang om ngono piye to? Ning saka Pulung Ponorogo. Nggih. Saiki domisili ana ngendi, Sayang? Wonten Kentingan. Kentingan iki ngendi? Surakarta. Dalam rangka apa? Dalam rangka Memperingati Hari Sumpah Pemuda. Kuliah ana ngendi? wonten isi. Isi bagian apa, fakultasnya apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Muridnya sapa? Kula muridipun nggih Bapak Ibu dosen. Ya pinter. Lagi iki lho, mahasiswa ora apal karo jenenge dosene ya iki. Ya wis dipinterke ya, Nduk. Nggih. Urung di bojo ta? Dereng. Pacar? Dereng. Bagus. Hati-hati akeh codot-codot ning ngene. klebu ning sandingmu ku ya codot sing ati-ati. Wis ngawur lawa. Saiki nembang matur karo Mas Kangkok, kon nembang apa? Mas Kang, Mas Yoyo. Mas Yoyo. Sik. Lek caramu ngono ning Rio ora tak jak lho. Kok sik to? Iki jenenge sapa? Mas Yoyo. Mas Yoyo ki sedulure Kangkok apa ora? Nggih sedulure Mas Kangkong, nggih sedulure Mas Kalinggo kathah kok. Lah iya wis Kok bener to. jenengan nyeluke Mas Kangkong? Loh, lah iki Padine salah to. Kangkok bengi iki ning ndi? Ten Madiun. Lah kala padha-padha ning Medion to? Boten lan jenengan derek sinten iki? Derek Pak Yudo. Ora, iki lho kok aku sikno langsung Pak Dalange Yudo. sinten yo? Sing bayar Pak Yudo, makelare iki. Lambemu tak kebrok digolek-golekne sandang pangan malah Iya. Oh, tak rewangi koperku tugel. Iya yo Pak Kangkong. Malah kleru. Malah Iki durake. nembang apa? Nembang apa? Sambung kanthi dalu ngono. Oh iya. Ya, melok karya Ki Haji Sukron Suwondo. Bapake dhewe iki. Nggih. Nano. Yo. Ayo Un, sing sepuh sik Un. Ayo. Anu umure sing luwih akeh maksudnya. Ayo Pupo. Aduh. Senadyan to tangkep bumi Dayane kerupuk sangan ngene. Apa kuwi? Dayane kerupuk goreng sangan ngene. Ya amene swarane sik gandang. Iya. nek teng ngene kula jenenge kerupuk upil niku. Ndah asine wong apa? Sak garis engkas Mbak Un. Lani Mas Kang gemas hake Cengkoke mung sak cengkok ngono wis marake njaluk.
Lho kuwi nate menjadi juara 1 sinden idol. Heeh. Zaman semono. Cengkoke iki jemaluk. Yo oper Mbak Ayo, Umi. Ayo. Yakti pengen tembung ning kakungmu tan lila No. Kandeking panggraita yakti ya angel ngonku Nom ayu kuliah lalen. Ngono rekake syutingan ning TVRI Jawa Timur. Saksikan saya ya, guys. Nek ten TVRI kan mboten damel bawa, Pak. Bawa ya. Mboten. Lah ngangge apa? Nganggo sugeng, bawa ora mlebu kok. Sing mlebu sugeng kok. Iya. Menika dilaturaken dumateng bapak-bapak kepala desa dipun pandegani kalian Pak Lurah Kebon Agung Mejayan. Menika sami pinarak wonten ing wingking kelir matur nuwun. Nggih, Pak Lurah turi-turi putih. Nggih. Bon Agung kok. Ditandur ning Kebon Agung. Oh iya, Turi. Ayo. Yo, Om. Yen rina banget nglengkara Nene. genti Aja kok kesruh to, Reng. Kok agar ana wong lalen malah tak ruwetisan kok. genti yayi sambunga ing wanciratri Yo, berdua. pun kakang datang nindra Pun. sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku Umi Afifah. Lo Sindu. Ramu ing atiku iki yen
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala maula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linanggung kecebur Mbak Dian Munasirah Tule Rejo.